tanalul ilma illa bisittatin saumbi ka'ammajmu bibayani eleng tak hasil ilmu angin nemperkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo dua dukain wa khirsin wastibarin wa bulghatin wa irsadi adzin wa tuli zaman rupane limpat loba sabar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe telu anil mar'ila tas'al wasal'an qarinihi fa innal qarina bil muqarini tadi cetakon sangka iji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani. Al-Fatihah.